jaga no patih sakit batarame dak naliko jaman semono diutus sang prabu ono semantun padang lamar yang sebelah ikrapun kode Oh!
Konsepe piye? Cikuan sawetara. Cek. Tuan rumah mantune Pak sinten niki, Pak? Sutono. Mantune Bapak Sutono niku nate teng Dung Prau tumut Mbah Woto iso gandung. Biyen. Ora iso. Tak pontungi engko nek mutep. Eh, arek ndi arek kandang kok? Ayo. Oh, sego murung mateng kok mau. Oh, dipangan mek kletak-kletak. Arek tak garap iki wae. Hei, nyapa rono kuwi lho. Hei, bojone ning njaba. Ora ngono, Mbah. Ring ya. Mau mbisi aku. Oh, langsung mau garap. Awas ae wae. Ngono. Ngono. Eh, manten piye to? Rene sik oleh. Harus. Mosok isone mek ngenong tok. Ha, rene sik to. Rene. Hei, ora ketang sak podo ayo. Rene sik to. Tak iso penghormatan. Monggo. Ayo. Kowe kan anu to, gandong iso atraksi. Atraksi ae. Ojo. Ora apa-apa. Yo wes. Ki sing kan mangan anu ngene ka to. Gak iso, ojo. Ojo. Gak mau aku. Yo wes mangan bojomu anu. Piye to? Ora yo. Enggak. Wis sah iki. Dingke konsepe piye to? Eh, konsepe piye? Kowe rabi apa ora? Lah iya. Eh, ayo sayo to tabu iso. Ngono. Yo, ngono, yo. Sandale cepet. Opo? Apa isen nganggo ganungan? Aku ndak kudu ngorengi. Sandale dicopo andal elek kok. Ju. Mantene sandale slop. Gendong meja ini. Mas Yuda. Sampean tutuk nang mboten, Mas. Bayu. Dinteni ngantene arep joget terus kadung ngene gongmu kliwat. Kleru. Ayo baleni. Nah. Kuwi kaya orang gandong. Kowe pengen ngerti apa? Kowe sing reok sing enek ngene-ngene ngono apa jenenge? Lali aku. Dudu sing kaya gandut kocok apa? Cakil. Cakil ya. Oh iya, kuwi lho jogete klono sewandon, ocok.
bangkrik. Ayo ganong sing tenanan. Gak bayaran iki. Tak bayari barang nek. Iki ning omahku ya. Wah, aku gak urusan no. Pokoknya elek ra bayaran. Pokoknya telung sesi wengko metu terus. Potong bayaran. Telung potong sesi metu terus ya. Ayo. Oh, ngeten. Oh, yo pinter. Aku tahu macanan roh dhewe macan lanang. Wis ayo. Oh iya, enggak bisa. Salto no, salto. Ora kok. Wes. Kowe ngalah bojomu tak garap malan. Lah, Mbak Jatel ya. Bojone silen. Jatel ya. Bar gandong ngono ka lho. Bojone silen, goblok ora metu. Saroh lo jaken goblok. Saroh lo jaken engko ben metu wonge goblok. Jak ngarep. Ya. Eling lho. Moy. Bojomu disileh lho. Kowe metu apa bojomu disileh? Piye? Piye? Sawangan Bu ya? Sawangan Bu. Masa? Waduh. Bi. Kelo. Kelo, disipone, disiwone. Anu pun ya kowe ben gak wirang ngono to karepmu. Oh. Berarti aku ora caramu nyogok ngono kuwi. Aku lu mulai bingung ngomong gawe piye. Tak duduk. Dalanmu lunyu omahku aduh kok sok. Nggih. Niki di anu. Ayo. Sik. Rene sik. Tak urus iki. Sik. Jek ndelok. Urung mergai ra oleh ngene iki kok sok. Urung mergai tak boleh. Membawa bayaran tak boleh. Kerja buta iku bayari dik selawatan. Aku yo mung mikir mulai piye to. Eh, kabule lho. Engko rong ban bledos, alah. Eh. Ki engke karepe bapake Mbak Saro ya. Bos, guyu sel nangkep jer. Di rumah nek ana ngomong. Kingkai bapak Mbak Saro request, biar disawer karo mantune, neng lain juga karo berangkang, kayang maksudnya. Bapak Saro mangge kisinan, cilek, kacangan ya, wani rabiok kacangan, ayo. Saya tak diloe, Allah lah, ten tambah yo, mau, tambah yo. Bu, tambah ya bu. Bu. Yeah, ya anak pengajian. Ayo, piye. Ayo. Ya. Sekarang ini. Hati-hati bu, ngidoni lho. Ayo. Kak bos, om aku ada. Santai. Udih. Ayo. Eh? Ayo, Toten. Kayak lo dirogoh lho. Kengke request-e ngono ten. Piye iki? Piye? Ketoke akeh ya. Akeh. Apa delok? Ka apa disuruh. Alah iki wae ya. Wah guyu wae, lek guyu. Guyu. Karo. Sel, B. Delok sel B. Ya, masuk. Ya. Kowe nek njaluk-njaluk ya. Monggo. Mumpung obral. gak pareng. Pripun, Pak? Pripun? Oh.
lali janjine, Mas. Eh, ra oleh. Tak kok cukup neh kok. Yo. Angger gantang gage dicukup neh miko. Eh, Pak, jipone wis ning sindene lho, Pak. Sing nyanyi sindene kok. Ayo. Kumat. Pripun, Pak? Lagune dangdut rali janjine. Terus dikayangi ngoten to. Ditanjakne dangdut, Bos. Wong dangdut lagune lali janjine kok iso. Kakean ning golek iwak ilo ning gawan. Eh, kakean jolo. Wah, anggar kakean jolo tak jendune ben mbar. Yo. Lamunane wis ngono kok ya Mas. Requesten apa Mas? Requesten apa? Oh, ditinggal rapi, Mbak. Milih Mas sing ndi, Mas sing cilik apa sing gedhi? Mboten sing nyanyi sing cilik napa sing gedhi? Aja terus oh, sing nyanyi sing cilik. Oh, sing gedhe gak? Oh iya. Mbak Tia monggo. Medun buatan apa-apa Mbak? Ya. Monggo. Pun tenang ana. Enten ah. Nggih. Lagu. Ampun ngoten Mas. Monggo kali Bapak monggo. Mandap. Nggih Mbah Kong. Nggih monggo. Non, aja Mbah Kong kok 35. 35. Kualik ta, oh, tak kira ping pindho, Be. Oh, kualik. Oh, kualik. Iya. Ayo toh, jangan ngadek. Karo ayah. Ayo. Karo ayah. Ayo. Ayo.
Pripun? Apa-apa? Sik. Piye Mas, request apa? Yo, sing tenang-tenang. Satu kali lagi, Pak. Satu kali. Satu tembang lagu lagi sudah ya. Jiwanya jaranan nih. Okay.